Kok dikit? Kok dikit? Eh. Apa kene? Rupa-rupanya saya merinding, saya merinding. Suara kayak kene ki suara bener gini Mi. Mau. Wek. Alah, nah suarane kana. Kan ni manis suarane. Detok. Ini anak acara apa sih ini, Tok? Udah, temenane kita wis ngundang-undang kana. Waya mene wis ngundang-undang. Mi. Engko Kang Mas, engko Kang engko, ya Allah, engko. Mi, eh. Ajak. Oh, bocah kok. Eh, wong karang asem. Wah, iya dengan rombongannya jamaah Ibu Dede ini. Eh, apa kena? Mama Dede. Acara apa kene, Mi? Kumpul-kumpul kebo. Apa sih kena? Kumpul-kumpul ki. Apa sih? Kang Sinot. Acara apa kene mengkenen ki? Acara apa mengkenen ki? Kita kuning kana lagi santai-santai lagi perkumpulan-perkumpulan lagi pesta-pesta ria. Langsing ladeng-ladeng nih, dus. Kumpul apa sih? Kumpul-kumpul nih kan aku lagi anak kumpulan rapat. Rapat apa? Ya rapat persetanan Indonesia lah. Iya. Mi. Assalamualaikum. Soleh-soleha. Mi oli beli mi kita nembang nih kene mi. Oli. Ayo tukang player nembang kak kita penembang. Pengen lurus jatan nih kene ke. Ah, lagian dimanjikan. Asik. Ayo mi mine Joko. Rasa pada sawer ya Mia. Oh, aye, aha, asik. Ayo. Kakang pinggir kali, semilir ning jero kali wong karang asem sing paling eman mimi Joko sing paling sayang ade kakang ketegur kali kakang mah
Curo Banyu. Lagu ne piriwe kang sinut aye aye sawer mani. Jerok hati Mimi Joko beli madu-madu wong karang asemanya sawer mani. Kau dikit goyang dikit kali asik matur kesebut aye terus terus asik. Asik asik ngeblank dus dan ngeblank. Wong Karasam pengen delang beli. Beli karuan gini sing nongol lagi. Sapa kayak bari gak kuno. Oli sing tajuk di kuno nemuan bae. Ya wis gang ditembangi kangge Mimi Sinden bae kang supaya bidadari ne mudun wis sajat donga-dongaan maning ora jelas ora metune. Mimi Sinden, Mimi Desi ditembangi nok. Wong kene ne wis bat kumpul kabeh pengen urusin tren Putra Pandawa. Gaya Yuiis yang punya Bandung. Apa tuh pengen atraksian? Majikan Mimi Joko, kanggo Mimi Joko,
Kembang yun ayunan, nemu kembang yun ayunan, kembange Siti Mahendra, widadari temurunan, ranjing maring sing dadi, Yayu Iis, sintren. Bidadari nemu kembang yun ayunan, nemu kembang yun ayunan, kembange Siti Mahendra, widadari temurunan, ranjing maring sing dadi, kanggo Yai Iis Mimie Joko, Mimie Joko majikan. Mimie Joko kanggo Yayu Iis masih kanggo Mimie Joko kanggo Nok Silvi calon pengantin. Kembang yun ayunan, nemu kembang yun ayunan, kembange Siti Mahendra, widadari temurunan, ranjing maring sing dadi, Mimi Haji Sem. Dari nemu kembang yun ayunan, nemu kembang yun ayunan, kembange Siti Mahendra, widadari temurunan, ranjing maring sing dadi.